Para pemirsa kanggi lahan supados datangakan asil ingkang kathah setunggal ing katang tani ing lalatan Dono Kerto Turi Sleman nanam jagung manis ing pangajap pikantuk bebaten ingkang inggil. Panyubunan jagung manis ing wektal samanika kape tangsae keporo ajek. Ananging imanipun dereng kathah ingkang nanem. Kathah-kathahipun inggih nanem jagung biasa kanggi pakan. Katas naminipun jagung meikogadai Raos ingkang lago manis kapandaengaken kalian jinis pada tadipun menopo malih pangli matanipun Tarman jagung menika kapetang kambel setunggal ingkatdang tani ing laladan pandak bantul lengandaken pilih ingkang bagar neit inipun ketah ingngkaan garing boten kebang toyo geja menika ugi ketah dipun resi saking gulma utawi mantun Menika menika kan pirangan ingkang bakan kali ngicali suket ingkang tuwuh ing satengahing wit jagung. Menawi boto dipunicali suket wau, padhe tuwuh langkung subur kapan dekan kaliyan tanaman jagungipun. Kejawi menika tanaman jagung, jagung wau ronipun padhe jene ingkang tayani asiling jagung boten sae. Piambakipun namung nglebi tanaman jagungipun kaping kalih Ing menika ing umur kalih dasa lan tigang dasa gangsal dinten. Termen jagung menika sampun saged panen ing umur wetawis tigang bulan Piye bae pun ngakeni pilih panenan jagung manis menika kapetang acek keporo tansaya minda. Mboten Buat wonten sesakit ingkang kedah dipun wigatosaken ing penting nanem jagung menika. Menawi sampun wonten tanaman ingkang dipun panen yang baik pun lancengkan tos tanaman wawuh dados tanaman engkang ingkang Begatan Hendri Sabutralan Abdul Rohim, Asung Palapura.